iki ono kencang iki wis bojo. Oke. Oh, ganteng iki ya? Ganteng iki. Sopo? Kowe mau iki. Kowe tibake mencintai sing gedang adene aku kok gambyak. Mending aku apa kowe? Aku buat siap-siapnya loh. Variasi. Tapi nanti buke, ngomong aku batet banter. Kowe iki nek ora iso yo training kowe iki nek pomo saingan karo masing-masing kalah. Sangga iki engke ora luluh. Teko kowe yo ora luluh. Terus celeng sitok iki yo ora luluh. Nek Dek Cahayu lah Aduh, bu, ada udah buat batang nih. Ya gak mau ki jelalah yo. Aku saya ini ketemu jodoh nih. Lah kok gak ada bukine dulu. Ambek aku yo mau. Ambek kata yo mau. iki lek ngenteni dhewe kentung poge ya kok amben ki lah katawan mau. Oh iya. Makane sumringan nek Oh. Ngenteni katawan sampe jibape ireng lho. Nggak kandhane kok. Piye? Aja banter-banter. Dicium nih. Oh, pas ini. Coba ini. Oke. Kepenting kowe nek kene iki. Yo. Iya, Bu. Bon. Matamu iki bojone apa kok? Ora apa-apa kan nyemangane kok coba. Iya ya. Ah, wis ngono iki. Ah, cintaku kaya ngono. Sopo nangis? Oh, emang bapaknya katanya nangis terus ora babar ya. Oh, ora jogot. Berkorompeng ngono kok ora akeh. Kono jajal lho, iki ki praus iki dia bersama. Belummu karo sapa nek di sini kene karo. Oh iya. Pilih sapa? Walah, yo, Mbak. Ayo. Ayo, kamu malas lugu,
Koel. Foto. Kowe aja nyanyi wong wedok. Wong wedok iki besok-besok tanggungannya gede. Penyanyi bisa kau dari penyanyi Indonesia. Wong iki sentarane Roma iki lho. Roma Irama goblok. Saiki kan wis kaya Roma iki. Iki nyanyian kok. Apa? Minat cinta. Minat cinta. Tuh, kita cara buat temboknya alih-alih. Tuh, tangannya kita. Kuwi ku ora kok ali-ali pirang-pirang. Nek ali-ali ki ora kok nek aku. Yo mbok sing mubeng ning kene iki lho. Oh, bilangnya toh. Bilange kuwi. Bilangnya teko apa? Ya kok kawat bendrat kae to salah patri ngono ae. Aja ndodok malah nguyuh kowe. Wes. Lah kalian iki sapa iki? Bar iki Bono. Iki piye to? Yo. Moro tua potongan. Iki anakku kudu. Iki ya anakku. Lah iki bojone kudu. Bojone. Lah iya moro tuamu iki omong apa to, Bro? Kudu kuwi. Bae bae kudu kuwi. Paling enggak kowe iki lak ya iso ngajeni bocah cilik iki. Wong tuwa iki sing dibunggu omongane. Wong tuane kowe lho kene iki ngandani kok. Lah kowe iki ngapa kok iso dadak kon ngomongi marang tuwane? Wong tuane ya mau melu joget. Salah anake ora patut. Ya malah Iki joget nyapa? api-api malah marang tuamu ora. Kowe ngono marani.
Nah, marai sing cilik iki oh seneng nek sama ya malah oka enggak aku oka yo lagi tolongan bu. ayo Lain. Sano. Layo Kayo senenono sing anu ki kae. Iki lho. Emosi bang. Orang kaya enggak? Bukan lagi. Kita waktu masa ini kau kan wajahnya kudanan Ya tak bu, udanan. kalau Pak Tumbal mungkin Joglone ning kene. Jogonan ya. Joglone. Akhir lewat. Sit down please. Diam. Iki mau karo aku apa yang godani pada kiri-kiri jarane cemburu. Lah bos celek kita iki karo jajal yang cemburu nek. Linggo. Mungkin sapa? Linggo. kowe kuwi lho Linggo ya. asline kowe seneng iki Lah opo biane iso cemburu? kowe gak ngerti iki lho bolongane tak belas iki Saatnya boleh ono. Papa, sampai kita 5.
Mending karo kowe ya gelem ora? Karo sapa kowe karo sapa? Bapakku windah. Karo sapa? Ya apa? Orang tak duduk-duduk nih. Ini kok iso duduk-duduk ning ngakane iki lho. Tanganmu lho. Nyapa kebrapat ya, Bang. Dengan aku pada kelapa. Abang. Niki ngocel anu kepareng ngatur iki kan jane adene reokan iki lak wis ping pira? Ping loro. Ping pindho iki to. Wis keleten pirangane taun? 4 tahun. 4 tahun. Lah kok gawe kaos anyar padune kan didini. Lah iki wong loro kan kudu bareng. Iki ngono ki MC ngono. Wong adil iki lak, Bro. Kolaborasi antara Ponorogo dengan Madiun. Lah kok sok iki didene nabi ngene iki gorong setel kok meneng. Iki bahasa apa? Iya, bahasa ini bahasa. Kedua video nih. Oh, berkormat keparat enggak lah. Sudah kan mas enggak pakai draw. Sunah kabar-kabar kok iso. Nah, itu video mah pakai draw yo kan iki. Lah saya jom nak kowe kowe. Ngono video mah kok keloni barang. Wah, Iki ya dateng ra adine Mas Indra. iya. Bos emas lagi. Lah. Calon 1.000 lho Pak. Ora 1 tak bekeli Kalau satu saya rupiah, kalau rencana ini saya mau bisa bilang kok. Ini rumput Mas Regane munggah. Kok ketika kalau ini kok kaos itu iso tak gowong itu. Ojo. Dan apa? Di sini. Lah kok di sini apa yang Bukan. Ulang juga. Di sini. Lah apa? Bayaran ini juga sekarang juga dulu. Lah kok ngenes kasih bocah loro iki. Oh, bocah loro iki. Bae iku serabate kan lewat dhewe. Dinyaknya Kok dinyaknya. kasih 150 iki. Oh, iso pengen. Oh, iso pengen aku. Aku ora nyek nyapa to ke kaos iki. Kan bayaran iki dulurku to. Lah aku bayar aku 500.000 lho. Kowe piro? Hah? Kowe piro? Lho, ini 500. Masa 500 lho, bintang iki telu. Oh iya, kasmu mbok bawa. Kuwi ya kan nilai dhuwur. Nah, ngono lho asline iki. Ngono lho. Lek 750 ya. Aku
Oh iya. Itu sempolan ya. Go semas. Apa? Go semas go sekolah. Saya dijunguk nih. Dari pihak keluarga. Ini cuma bisa bahasa bodoh lagi. Ini orang buri. Iya, tongkatnya bercerita. Iya, ijo lah mas, emang ijo. Awak dhewe ning kene ora mikir duit, ora mikir duit. Aku kok ngomongin duit wong gak asik dicontok. Asline duit. Koyo aku ngomong 750 kok asline ora. Tapi yo, asline yo padha karo kowe. Tenan. Ya 500 gawe kelu. Nyai ini. Oh, iki rumah saya. Acaranya ki mau wis masak kurang. Ipan Dek Fahri Azhar Pratama. Kok itu? Di loh. Nanti loh. Mau dek. Dek. Maju. Iso gak? Oke iso. Hei. Kok. Masuk. Hei. Masuk dek. Fahri beli kosong. Beli kosong lagi sunat. Masmu seperti apa deh? Dijemput cilik. Kayak mentolong ini loh. Mana yang mau tahu sempat? Paling enggak acarane kita nang utawa sunat. Sunat kuwi apa to? Sunat kuwi syukur netepi nadar. Iki duwe nadar keluargane iki nek putrane menika Dek Fahri nek sunat kuwi duwe nadar nekane Mas Kentoboge kalian Mas Yono Ambon. Kuwi lho, sayoke sanan. Tetak sing mare muncul bagi botak. Lha nek udu kuwi kok tetak kuwi ngetepi taate agama. Oh iya. Adewe iki syaraté balek, syaraté sah kuwi disunat lima. Kamu ini kalian enggak yo kok kayak itu. Guyu. Kayak labet. Moga-moga dadi wong lanang sing gentleman iso nggih senenge wong tua. Amin. Iki wis disunat iki soalnya wis gede, moga-moga iso berbakti pada orang tua. Cita-cita sama iso apa tercapai. Amin. Iso kaya jadi wong tua masa iki oke. Lah ya kuwi lho kok. Lah kowe ora ndongane iki yo to mong gawe iki sing pinter. Ini lho. Bahkan kok nyapa iso dongane. Dongane nggo sekolah ini dongane itu. Yo kayak ngono. Wong iki kok ben kowe sakit tamu ya. Terus tau banyak. Kok ben kowe sakit tamu. Sakit tamu nek tak bos jokan ya nek. Bos jokan. Heeh, bodong nanti. Ya. Bos bodong. Bos jokan yang kowe tak ini lak banding dokmu. Diratur ya. Malah aku ibadah aku.
Nyawang murah. Ini paling aslinya beda loh Mas. Lah itu paling ngendang mbok sing lancar kaya Mas Rambang. Ini cuma ini budaya kecil. Kok masalah kuwi wis nyadar di kolaborasi kuwi kok. Kalau gue harus kali. Bilang nih. Dina kita lho ya. Ya. Bu, Yo. Bang kuat lagi. Ngamuk. Tuh, ya, Pak. Apa yang kita mau duit meter motor aja. Iki apa sampe iki kok cara. Sesuk tuku jangan wong lho. Dong jangan kau bilang itu. Ya sudah lewat. Sudah lewat toko. Ini jangan hotel murah. Dong, tiga kali ini. Dong kali ini. Si cewek ini dibelok, dibelok. Ya apa ini dibelok? Kaku, Kak. Kowe lek setelah karo iki apa mbok bongke? Mbok wis lucu bongke ne apa? Yo, Kuwi kari dhewe nek ning dhuwur ki sikile ya ngono kuwi. ngono. Lek kan bisa iki. Lho, Ya berarti kowe sik. ngono. Ya kowe sik. Nah, kowe yo. Yo. Anu, yo kan njuk iki ketek iki. Sing sini jual sapa? Sapa? Kamu jual? Kok. Mana kilo? Iso. Nah. Aku antara bilang muka pres. Ya kalau bosan ngangkat kowe bilang budal telo lainnya. Lho kaya temen dapat 40 iso 70 kilo.